Sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya. Puntadewa lunta makarya bombong tias ulun. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta Pukulun. Puntadewa, apa dene sira Kresna? Sumurupa nggeren nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran. Lho, wonten untran-untran? Iya, pancen mengkono. Menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjungkeng kawibawan Suralaya? Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna. Lamun ana titah pujangkara ingkang wani munggah ning kayiwangan, sayekti titah mau gugat kewan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau. Nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan. Titah menika kala mau sinten Pukulun? Menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ing badhe mapakaken dhateng titah kala wau. Mbuya unala kejaba mung adi kita Puntadewa ing ngamuk ana ing kayiwangan. Teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi tanana liya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu para wae lancal. Perkutara. Bagong sing gawe geger kayiwangan. Wah, ora pati dugamana. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrah-abrik kayangan. Kresna Lilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak lawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung. Surapati ndugamana ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimake marang sapa wae. Lho. Werkudara. Apa Iwang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Iwang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to ae. Arjuna wonten maring adhawuh. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho kak, kurang siji nanti. Niku mau keri ngemper-ngemper ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bukti kula kanjeng, Den. Iya tak tampa.
Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Ya tak tampa. Arjuna wonten maring dawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Iwang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun Pradul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ora arik kayiwangan. Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjiaken kalawan kula. Lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata ki napa? Wah, ora sabodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabarku sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten napa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diorak-arik dening manungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lindangu kalawan aku sajak Subriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Gareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpaye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti. Mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki? Segala jajan aja nesu ditutur kresnane ora. Engko bingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane iki Wong Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Neng omah ya kali kula, niki wau Swandara kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencla-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae mencla-mencle. Gurune teng puyu oklek-okleke mudhar. Yo, Semar nesu lho niki. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya, Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, non. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah, cangkemmu ora kena dienggo omongan. Ora, Den. Wani sumpah kula mboten. Kok sik Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku mathuk. Oke, ora wedi aku wong ora salah. Tenan ning anggring aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, Caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi kok. Musuh apa nek ora salah nek diwarai rasa wedi. Ora wedi. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe do getun ngangkat aku tak kandhani.